Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Kemis Kliwon 23 April 2026. Sumangga dinten punika kita nampi jejer lestaria tuwuh. Para adiyuswa, bayi ingkang nembe lair tamtu kemawon dereng saged tumindak menapa-menapa. Kawontenanipun ketingal ringkih tasih mbetahaken tiyang dewasa kangge tuwuh ngrembaka tamtu kemawon kedah nampi asupan gizi arupi susu murni utawi ASI. Kados dene bayi ingkang nembe lair, gesang karohaning kita saged winastanan kados mekaten. Setunggal Petrus kalih ayat kalih ngendika, dikaya bayi kang nembe lair kang tansah kepingin marang banyu susu kang murni kang asipat rohani, supaya marga saka iku padha lestaria tuwuhmu ing bab karahayon. Waosan kita nyarosaken piwulangipun Rasul Paulus dhateng para umat supados saged tuwuh kanthi setya tuhu dados pendherekipun Gusti Yesus. Rasul Petrus nedahaken prinsip gesang padintenan minangka pendherekipun Gusti Yesus. Sepisan tuwing iman kawiwitan srana mbucal kalepatan, kaping kalih mirengaken dawuh pangandikanipun Gusti kados dene bayi ingkang betahaken susu murni. Dawuh pangandikanipun Gusti punika wujuding nutrisi ingkang penting kangge gesang kita. Saking riku kita saged nindakaken gesang ingkang laras kalian pangandikanipun Gusti. Menggah kaping 3 kita betahaken pengalaman gesang sinarengan kalian Gusti Allah punika wujuding kunci tuwuhing iman kita. Awit kita pikantuk kekiatan saged caket raket kalian Gusti lan manut pangrahipun Gusti. Para adiyuswa, saklebeting gesang kita ing mawarni-warni kahanan, kita saged ngraosaken ewah-ewahan ingkang sanyata wonten ing gesang kita. Srana ngecakaken sabdanipun Gusti ing gesang kita padintenan, Gusti tansah nuntun lampah kita tumuju iman ingkang diwasa. Matemah kita saged langkung sabar, wicaksana lan kuwagang ngatasi sedaya pacoben ingkang dados ujianing gesang. Lestaria tuwuhmu ing bab karahayon. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepemut amrih kawula tansah tuwuh ngrembaka ing bab kapitadosan. Monggo paduka ingkang berkawula matemah kawula tansah caket raket kalian paduka. Paduka berkahi para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang berkahi, paduka ugi ingkang tansah nganti wonten ing padintenanipun. Mirunggan kala pasrahaken sawetawis serek kawula ing GKJ Sragen ingkang wedal samangke nembe nandhang sakit, Ibu Sumartini lan Ananda Gisele paduka kemawon ingkang maringi kekiatan lan wetahing bagas kesarasan. Mirunggan kala pasrahaken sawetawis serek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Bapak Joko Umboro ingkang mlebet ing griya sakit RST. Kawula ugi pasrahaken Ibu Bintarsi lan Ibu Sudiono ingkang sampun rampung anggenipun operasi. Mekaten ugi kala pasrahaken Ibu Wahyu, Ibu Heni, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Kawula pitados paduka ugi ingkang badhe tansah ngreksa paring pitulung lan ugi maringi kesarasan ingkang wetah. Kawula ugi masrahaken Ibu Danu Sutardi, GKJ Wedi. Kawula ugi masrahaken lare kawula Astama Kusala badhe nindakaken operasi jantung ingkang kaping 3. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung
Matema lare astama kusala, putranipun Ibu Hilari Kristarani ing Jakarta, ingkang nampi wetaing kesarasan peparing paduka. Kawula ugi masrahaken sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Tumini, Ibu Susmi, Ibu Sukarmi, Bapak Untung Basuki, Bapak Adityo, Bapak Winoto. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono, sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Bambang Kristono, Bapak Joko Prayogo, Bapak Tri Nugroho, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit lan ugi wonten ing pemulihan, pinisepuh Dwi Murwanto, Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto, sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Ibu Suwarti, Bapak Darmo, sedherek Susi Artowati, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang, Bapak Triyoso lan Larisiena putranipun Bapak Viko. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, sedherek Rini Subekti, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri, Bapak Rakino. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi, sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo, sedherek kawula ing GKJ Ngablak, Ibu Wahyu Ningsih Wakijan, sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro. Ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Yemima Armuyanti, ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang. Kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Ibu Ristiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem lan Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit
lan ing pemulihan para ati yuswa ing pundiya papan monggo paduka ingkang reksa paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kasarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya padonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga